Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, sugeng penambihan malih kalian pembelajaran bahasa Jawi. Ing dinten iki kita bakalan bahas tentang kaulu basa kageman Ibu Ainun. Sakderenge kita lanjut pembelajarane, monggo kita sareng-sareng maca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni binuril fahmi wa akhrijni min dhulumatil wahmi waftahli abwabal ilmi wansur alayya rahmataka wadzakkirni ma nasitu ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Para siswa, dinten meniki kita akan bahas paribasa, bebasan, lan saloka. Apa sih tembung saloka iku? Tembung saloka yaiku unen-unen sing ajeg tembunge ngemu surasa pemindhan sing dipindhahake iku uwonge. Ciri-cirine tembung saloka, sing pertama ajeg panggonane, mawa teges entar, ngemu surasa pepindhan, kaanan tindak tanduk sipate uwong utawa barang luwih diwigatakake. Contone tembung saloka, tunggak jarak merajak, maksude turune wong asor dadi linuwi. Tunggak jati mati, maksude utawa tegese wong luhur nanging cures turune ora ana sing luhur. Gajah mindak rapak, tegese wong sing nerak pranatan sing digawe dhewe. Contoh tembung saloka, kebo nusu gudel, tegese wong tuwa sing njaluk uruk menyang sing enom. Iku tembung saloka, yaiku tembung sing memperumpamakan dengan binatang, gajah, kebo, nggih. Kita lanjut tembung paribasan. Apa sih tembung paribasan? Tembung paribasan yaiku unen-unen kang ajeg panggonane ora kena ngemu suara pepindhan. Ciri-cirine kepiye? Sing pertama, ajeg panggonane, tegese wantah utawa lumrah, ora nganggo gambaran utawa kiasan, tanpa subyek utawa jejer, tetembungane ora kena diwalak-walik. Contone tembung paribasan, adigan, adigung, adiguna, sing duwe teges ngandhalake kekuwatane, keluhurane lan kepinterane. Yitna yuwana lena kena, sing ati-ati nemu slamet, sing sembrono bakal nemu cilaka. Durung pecus keselak besus, durung sambodo nanging kepingin sing ora-ora. Becik ketitik ala ketara, duwe teges becik utawa ala bakal ketara sing tembe mburine. Tembung bebasan yaiku unen-unen kang ajeg panggonane, duwe teges entar, mawa gegambaran kang digambarake kahanan. Ciri-cirine tembung bebasan, sing pertama yaiku ajeg panggonane, tegese entar utawa kiasan, nganggo gegambaran, tanpa jejer utawa subyek. Contone pripun? Contoh tembung bebasan yaiku esuk dele, sore tempe. Wong kang ora ana tetep atine yaiku menclah-menclih. Kayata hari ini apa, tapi sorenya sudah tidak mau. Ngutik-utik macan dede, jarak wong kang wis lilih napsune. Kegeden empyak kurang cagak, maksude kegeden kekarepan nanging kurang sembodo. Kepinginnya banyak tapi tidak ada kuasa atau tidak ada usaha.
Nabok nyele tangan maksude tumindak ala kanthi kongkonane wong liya. Untuk lebih jelasnya, nanti bisa sampean buka LKS kalian halaman 31. Itu untuk pembelajaran hari ini tentang kawruh basa. Kalau yang sudah ambil LKS, yaitu ada di halaman 31. Tugas hari ini yaitu buka LKS kalian halaman 32, silakan dikerjakan. Nomor 1 sampai nomor 30 dikerjakan yang geladan ulangan bagian A saja. Foto dan upload di KI 3. Ini contohnya. Yang belum ambil LKS silakan ambil di sekolah, ya. Dan untuk nilai-nilai yang masih kosong, saya tunggu sampai tanggal 15. Insya Allah tanggal 15 akan ada tatap muka di sekolah. Sampai di sini pembelajaran kita hari ini, semoga lebih manfaat. Jika ada yang kurang paham, bisa WA saya dan tanyakan langsung ke Pak Ainur. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.